ayo dulur bangun desa supaya makmur. Ayo Dik bangun desa lho lah kae loro dalan dicara garing lah dijajah Mas Omek ki piye lho RT Banjar bareng melok. Wah Pak Kaji Jailan to coba mempeng. Di wonge. Ayo kae aling-aling wit penyoke. Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Yo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane aja malas munda apa sama ayo sekian yang pengen ora kamu yo ayo dulur bangun desa supaya makmur. Nyambut gawe sing penting hasil gunane aja malas munda apa ayo sekian yang pengen urip gak mulya nangis sajroning batinmu sakwise sliramu mikir
bahasane padahal latihan apik lho bener aku mongkah ton bocah